Sumangga kang sinebya. Anu jayanti. lawas wis asring mireng no. Asmarandana, Asmarandana. Heeh. Kasih sayang. Iya. Muga-muga diwiwiti tembang Asmarandana iki kabeh warga ing Sukorejo anggone ngadani pengetan hari ulang tahun RI sing kaping 72 lan bersih desa. Saya tresnani kabeh antar tanggane karo dulure karo mitra dase padha tresna tintresnanan urip rukun daya dinayan mat sinamadan. Heeh. Dilambari didasari rasa nganggo tembang Asmarandana. Monggo dipun lajengaken Mbak Yu. Syukur alhamdulillah awake dhewe sak kanca cakrane ngrat mijil saka kutha Rembang Jawa Tengah iso silaturahmi sowan ana ngarsaning warga ageng ing desa Sukorejo, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Ya Nduk. Iya Mak. Heeh. Iki ujub kabule bengi iki apa, Mak? Agenda rutin pendak taun. Ya kuwi mengeti hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 72 uga agenda bersih desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi. Oh, bersih desa karo pitulasan ngono kae. Heeh. Syukur badhe sewu nok wis 72 taun awake dhewe merdika. Coba kaya ngapa rekasane para pahlawan-pahlawan sing wis padha gugur biyen nggone manggul senjata ngusir sipating angkara murka penjajah saka bumi Nusantara. Ing ngatasi mung nganggo pring sing dilincipi utawa bambu runcing ning iso menang no, iso ngusir penjajah. Aneh no? Kok iso menang yo mak mung bambu runcing? Iso. Sebabe apa? Sebabe linambaran rasa persatuan dan kesatuan, rasa kegotong royongan lan kerukunan. Ya. Nadyan musuhe iki penjajah biyen iki senjatane wis jarak jauh. Nganggo pistol, pistol, heeh, pistol bedil ngono kae. Ning awake dhewe mung bambu runcing iso menang mergo rasa persatuan lan kesatuan. Iki lho. Warisan sing ditinggalke para pejuang-pejuang biyen yang harus kita pahami sekarang. Ngono. Heeh. Awake dhewe saiki urip penak no. Iso ngopi penak, iso tenang, turu tenang, ya ta. Mergo para labo-labete para pejuang biyen mung ninggali contoh kebersamaan, kegotong royongan, persatuan. Wajib dicontoh, hukume wajib. Rukun karo keluargane, rukun karo tangga teparone, rukun karo kanca kancane. Iya, maaf. Nilai persatuan dan kegotong royongan kuwi penting-penting. Contohnya warga Sukorejo ketok le kompak, ketok guyub rukun gotong royong, aneka lomba apa eneng. Ngono. Heeh. Diadani Saka Sewu Festival. Iya, heeh. Aset pariwisata. Iya, heeh. Iki perlu dilestarikan dan perlu dikembangkan no. Ngono ya, Mak. Heeh. Awake dhewe urip jaman merdeka, tugase mung kari urip rukun, ngono. Nyambut gawe sing profesional sesuai bidangnya masing-masing. Kuwi wis cukup kanggo ngisi kamardikan. Sing dadi pedagang ya pedagang sing becik. Sing dadi sentana nayaka praja ya nyambut gawe sing bener, tepat waktu. Ngono. Iya. Sing dadi seniman seniwati semono uga. Kuwi yen mengeti hari ulang tahun. Iya. Yen bersih desa. Bersih desa. Kuwi warisaning para nenek moyang biyen sing wajib diuri-uri lan dilestarekke. Mergo bersih desa kuwi adat istiadat budaya Jawa, nok. Awake dhewe ngrumangsani dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa. Hukume wajib nguri-uri budaya Jawa. Budaya sing kebak tata krama, kebak rasa kegotong royongan. Ngono. Heeh. Jaman simbah-simbah biyen ki sejarahe bersih desa kuwi mergo ngunjukke rasa syukur ana ngarsaning Pangeran, ana ngarsaning Gusti sakwise panen raya ngono kae. Para kadang tani, heeh. Bersih desa iki mergo sing mandhegani kadang-kadang petani, negarane dhewe iki negara agraris kok. Iya. Sakwise panen raya biyen terus padha nglumpuk, masak bareng, mangan bareng. Ngono. Heeh. Mula biyen ki nglumpuke ning ngisor wit gedhe, le bancaan ning ngisor wit gedhe. Kok ora teges nyembah wit gedhe kuwi ora. Lah piye? Mbah-mbah biyen ki urung duwe bale desa, ngono. Golek papan sing adem kanggo nglumpuk wong akeh kuwi kudu ning ngisor wit sing gedhe. Nek wit cilik sing adem wong telu, wong papat, ning gandeng wit gedhe adem kabeh. Iya. Nongkrong ya ning ngisor wit gedhe. Iya. Rapat ya ning kono, bancaan ya ning kono. Yo. Ngono ya, Mak. Heeh. Iki budaya Jawa nok bersih desa. Minangka ungkapan rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat. Uga kurmat marang kaki danyang nyai danyang desa Sukorejo sing babat-babat desa kene biyen, ngeling-eling labu-labete para luhur biyen. Iya. Ren iki budaya Jawa, mula bersih desa ki sing ana ya ning tanah Jawa. Ning Arab ora eneng bersih desa. Ning Itali ora eneng bersih desa, apa ning Malaysia ya ora eneng, mergo iki dudu budaya Malaysia, dudu budaya Itali lan dudu budaya Arab. Ngono. Namun, ya, namun bagaimanapun juga awake dhewe urip ning Jawa kudu iso menggabungkan antara budaya dan agama. Budaya lan agama kuwi ora iso pisah. Dadi siji, dadi siji lho. Ngono yo, Mak. Sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Pak Kades, Bapak Kepala Desa Sukorejo. Panjenenganipun Pak Supriyanto. Piyayine grapyak semanak, iya, gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Sembah nuwun marang sedaya para panitia ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Pak Giri. Wah, oleh bersih desa karo pitulasan meriah no. Us, nggonku ora ono apa-apane karo Sukorejo kene. Iya. Rame tenan, rame. Nggonmu lomba apa? Nek kene kan ono lomba administrasi. Oh. Lomba apa wae, tarik tambang. Nggon kuwi mung lomba joget kok. Iya. Ngono. Ning sak ora-orane sing juara siji lomba joget anakku, Nduk. Masa? Juara siji jagat ding sing lomba jagat. Ibu-ibu joget, jagat melu joget, bapak joget. Wah, joget terus didadekke juara siji akhirnya. Iya. Kok kok ora ana lomba administrasi. So tak usulke nyonto Sukorejo. Ha iya, heeh. Sukorejo, asma kinarya japa, suka ki seneng, reja ki rame. Ngono. Heeh. Piyayi kene iki wo seneng yen agenda apapun mesti diadakan dengan meriah, meriah. Contone bengi iki wayangan, wayangan. Mau wis ana ana reok, ana sak panduwalen wis komplit no. Komplit. Tak gawake wayang gamelan sound system sing jero saka ngomah, saka Rembang. Iki wah. Pesindenku sing isih urip papat no. Iya. Liyane mudyar kabeh. Mudar suarane no. Iya. Ora iso nyuwara gur kari ngeses tok. Nggih nyuwun pangapunten iki sing tesih waras wiris kari wong papat liyane pun do kejet-kejet. Iya. Witekne bar bodho ketelu nganti yamene iki cacah do. Ana sing sentet bathuke. Ya ora dadi sabab iki nyuwun pangapura. Bengi iki yo didukung karo bintang tamu sapa? Mas Bagong Ambarawa Semarang. Ngono. Mas Bagong diaturi munggah. Iya, no, diaturi munggah, diaturi munggah. Iringane pelok no, pelok. Pelok. Aja dipleroki buka saron. Ya dados. Mas Bagong, Mas Bagong. Nggih. Dalu menika suasana meriah sowan wonten ngarsane para warga ageng ing desa Sukorejo. Alhamdulillah, pinaringan lancar sedaya. Nggih. Ah, jan hebat tenan kok. Ya ngene iki sing jenengane syukuran sing tenanan ngene iki kok. Nggih, nggih. Sing mirsani jan wah bludak. Bludak. Sukorejo suka niku seneng, rejo niku rame. Nggih. Wis pokoke piyayi ki angger sing kebak seneng, kebak syukur, rame desane, sari sakabehane, apa-apa mesti sukses. Amin. Muga-muga tontonan dadi tuntunan, nek pun dadi tuntunan dados tatanan, syukur dados tuladan. Piye maksude? Niki wau to kula jeneng bedhel ngangge aja dipleroki. Heeh. Digawe tontonan nggih apik, nggo tuntunan nggih sae. Upamane nggo tuntunan piye? Kula ngothak-athik ning tesih gendinge aja dipleroki. Nggih. Dikendangi mawon mboten napa. Urip pisan gawe sepele. Ana donya ora sak lawase. Paribasan mung mampir ngombe. Mula sedulur sing padha gedhe ngamale. Sebab tembene bakal gedhe ganjarane. Tumindako laku kang suci, sebab ing mburi ora bakal rugi. Manembah mring Gusti besok kanggo sangu mati. Manembah mring Gusti besok kena kanggo sangu mati. Sangu mati. Kaya lho, donya niku isine patuladan. Nggih, donya niku isine namung kalih. Apa? Bungah susah, lanang wedok, urip mati. Wow. Lara mati niku hukume wajib. Sedaya menungsa menika nampi. Kula panjenengan menika nampi, tetep syukur diganjar napa mawon tetep syukur. Sebab napa? Sok bakale kabeh menika kundur wonten ngersane Kang Maha Kuwasa. Pancen wong yen urip iki mesti bakale mati dan mati itu adalah rahasia ilahi. Lah, Ora ana sing ngerti sing mati dhisik sok dhewe sapa antarane aku, sinden karo dagelan. Iki pasti rahasia. Ning percaya karo aku, sing mesti mati dhisik dhewe mesti sampeyan. Se ora kena ngono. Sebabe? Munungsa ki umpama iso nyuwun karo sing kuwasa babakan mati. Iki umpama entuk nyuwun. Entuk. Ah, masalah mati. Umpama entuk nyuwun mati keri karo mati dhisik, sampean milih sing endi? Mati keri no aku. Sing arep mikul sapa? Wong sak donya wis mati kabeh karek kowe dhewe iki. Sing arep mikul sapa? Liyane mati kuwabeh. Lah, entek Aku kabeh. dhewe mati pok. Sing arep mikul sapa? Diubung laler. Wah, ora iso. Ya wis mati dhisik. Nderekaken sugeng tindak, monggo. Aku ora kemrungsuh. Maksudnya mati dhisik iki ora saiki. Sampeyan Ora kena ngono. Nderek nepangke sik ya, Mas. Oh, ditepangke penonton tanda tanya. Siapa ini kok asing di sini, dereng nate sowan mriki. Kenalke kok. Nyuwun pangapunten wong kula sowan nggih. Sampeyan ping pira, Mas? Pisan. Wah, ke pisan. Le jan ngisen-ngisenake. Lah kowe iki ping pira? Lho, sampean takono Pak RT, saiki mumpung lho Pak RT isih pinarak. Oh, ping pira? Takono, ya pisan. Lho, padha pisane nek kepati. Nderek nepangaken jenengku telu, Mas. Akeh men. Oke, pancen telu. Nek dandan ngeten iki nami kula Bagong. Nek ndagel nggen ketoprak ngangge brengos sumpel nika namine Gendut. Ning asli peparing asma saking wong tuwa kula isene, Mas. Jenenge Eli. Ora apa-apa wong asma kinarya Japa. Jumadi. Oh, Bagong, Gendut, terakhir Jumadi. Nggih, jenengan tiga niku sing ngrejekeni wong akeh loro, sing ngisinke kula siji nggih Jumadi niku, Mas. Sing ngrejekeni Bagong kali Gendut. Pamane? Toko Mas Bagong mun pasar kae ngrejekeni wong akeh. Oh iya. Ora ana kok toko Mas kok Sengkuni, ora ana. Toko Mas cap Bagong, toko Mas cap Petruk. Ana kawan ki Ngrejekeni. Ngrejekeni. Bah, Gendut iki mau yang ngrejekeni. Upamane pasar ngendi kene mau kae aku ngeruh bakso asli daging sapi Pak Gendut. Wah, iya. Ngrejekeni wong akeh. Heeh. Gendut ngrejekeni wong akeh. Jumadi sing isin aku wek. Kok ngisin-ngisin iki Jumadi? Aku mlakune lak saka Wonogiri. Arep mlebu ning Ponorogo kene mau aku kan tuku udut, rokok ning warung. Ora sengaja mripatku ki namatake nggon pal ki ana tumprang. Oplang, Plang. tulisan. Lah kok tulisan ki padha karo jenengku. Apa? Jumadi. Wah, terkenal kowe. Terkenal piye ngisor tumprang, ngisor plang goki tulisan Apa? Terima sedot WC. Layak. Isinke. Bentukmu kok kaya jumbleng. Aja ngono kok ya. Menika nganu Mas Bagong, sedaya para warga ing Sukorejo Nggih. ngadani bersih desa menika do nglumpuk kabeh menika reuni. Reoni, Nggih. re menika kembali, oni menika berkumpul. Berkumpul kembali sanak sedulur tangga teparo hande tolan kumpul kabeh niki jenenge reoni. Wah, nek reuni, nek reboisasi. Reboisi, re iki kembali, boisasi itu penghijauan. Reboisasi, re kembali, boisasi penghijauan. Artine? Penghijauan kembali. Heeh. Sakwise kabeh kompak nganakake penghijauan, bersih desa saiki wah. Sukorejo kene. Lho, Sukorejo tanduran apa kabeh wulu wektune matikel-tikel. Reboisasi. Lah nek reformasi? Reformasi, re kembali, formasi ki tatanan. Sawise masyarakat kompak kabeh disengkuyung Bapak perangkat, Bapak Kades anggone reformasi nata kahanan saiki dadi gilar-gilar desane. Reformasi, re kembali, formasi itu apik. Dadi apik kabeh pembangunane. Nek remason? Re ana-ana wae. Sing penting anggo re. Ya remason ki apa? Re kembali, mason panas. Nek ora percaya mrene tak duletke mripatmu. Contonono. Maju. Emang. Kula asli saking Ambarawa. Ambarawa menika kelebet Jawa Tengah. tepatipun wonten ing Kecamatan Banyubiru. Sekalian nepangaken, mboten kula kok pamer sombong, mboten. Menawi Bapak Ibu sedaya badhe pirsa Pak Camat Banyubiru, nuwun sewu, kula mboten kok sombong. Kowe camate? Nggih, kula menika rakyatipun. Ngoten dados. Wah, asem iki tak kira camat. Calon mati. Oh. SD wira. Jebule rakyat. Rakyat. Jujur, kejujuran ki ngono kuwi. Heeh. Mula wong urip ana ngalam donya kuwi harus jujur, saling jujur dan bekerja keras untuk meraih cita-cita agar tergapai apa yang dicita-citakan. Kalau bicara hati-hati. Apa? Priyayi Sukorejo ki pinter-pinter, ilmune ya canggih-canggih. Bekerja keras tuh apa? Kleru. Bener. Salah. Sing bener. Sing bener kuwi keras bekerja, bukan bekerja keras. Lho, sebabe? Keras bekerja, keraskan dulu baru bekerja. Ora iso ora iso apa, keras kok arep bekerja, caramu piye? Oh. Dikeraske sik, lagi bekerja. Aja rusuh lho, Gong. Lho, lho, dikeraske semangate. Kaya semangat iki 45 iki penting lho. Ah, pikirannya aja sing elek. Makanya semangat 45 pejuang zaman dulu kalau punya prinsip itu bagus. Apa prinsipnya? Maju pantang mundur. Maju itu pasti menang, mundur itu kalah. Iki prinsip. Omong banter kleru. Loh, prinsip 45 dulu. Maju pantang mundur. Maju itu menang, mundur itu kalah. Urung mesti. Lho, kok urung mesti? Urung mesti nek maju iki mesti menang. Mesti. Urung mesti. Lho, kok Wong tarik tambang kae. Maju nganti kejelungup malah kalah. Iki mas entuk juara iki malah sing mundur. Maju pantang mundur. Maju belum mesti menang. Aku tau maju nganti kejelungup kene kalah kok ya. Nyuwun pangapunten, wong dalange niku kulino ngombe oli, dadi nggih. Omong angger gatekke mleset, angger kene ngomong sauri elek. Nek omongku ora bener to. Wong tarik tambang iki sing menang sing mundur apa sing maju? Sing mundur. Ha iya. Tarik ngene iki sing mundur. Kuwi sing menang. Menang. Berarti maju Maju kalah. kalah. Ha iya. Kuwi lak tarik tambah. Maksudnya itu begini. Kaya Priyayi Sukorejo kene iki wis ketok to. Priyayi iki nek pinter-pinter wis ketok. Ada pepatah mengatakan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Tegese? Nek wong sing kokean ngomong ki ngilmune sithik, nek sing meneng kuwi ilmune malah akeh. Eh, urung mesti. Air beriak tanda tak Alah dalam. alah alah. Loh, Wong sing kakek ngomong, loh, sithik ilmune. Aduh, aduh, aduh. Kowe ngece karo aku. Ngenyek kowe. Kok iso ngece to, Mas? Suwengi iki aku omong terus lho iki aku iki kok. Kowe ngarani aku goblok. Wong sing meneng banyak ilmunya. Lah lah, urung mesti. Mbok demu kowe ning omah meneng kowe kok nyatane gligak-gligik gawe bento kae. Eh, eh, ngono to. Edan emang. Lah iya. Titenane wong edan ki piye? Angger ngono mung guya-guyu dhewe. Guyu dhewe, ngomong dhewe, Ngomong dhewe. Sauri dhewe. Ngomong dhewe, sauri dhewe. Kuwi wong edan. Wah, jelas wong edan. Kaya Kowe anggere model. ngomong dhewe, sauri dhewe, cetha kuwi wong edan. Dalu menika Sukorejo nanggap wayang. Sing do mirsani seksine wong akeh, sing ngomong dhewe sauri dhewe niku sinten? Lah niki. Edane tambah setunggal dados kalih nggih. Hati-hati nek ngomong ki hati-hati. Keblegong aku. Lho lah iya, kok sing jenenge olahraga. Lho iki, aku ki mbiyen sakit, saiki sehat. Sepisan pola makan kuwi dijaga, Mas. Oh. Ping pindhone olahraga kuwi penting. Olahraga penting. Olahragamu apa ya? Mbiyen kula tak critake sik, kula mbiyen niku jujur kemawon nate diparingi ganjaran sakit stroke 3 tahun. Ning sakniki pun sehat. Omongane kula pun sakniki mu rada cetha. Er yo er. Mbiyen ki muni er we a. Oh. Dokter dokter. Saiki cetha dokter. Ponorogo. Ponorogo. Biyen ora iso. Biyen piye? Ponorogo. Celak biyen. Nek dokter, Dokter. Biyen arep muni kontrol ngono ora iso. Piye? Iso, isone mung muni periksa dokter biyen. Biyen nek saiki wis cetha. Mergo olahraga. Olahraga, sepisan olahraga, ping pindho pola makan. Dijaga sampean umure wis ngancik 30 tahun munggah. Pola makan hati-hati, Mas. Sing kira-kira marai kolesterol, mergone sampean lan dalang terus. Hati-hati. Iya. Sing marai kolesterol aja dipangan kaya to babat, iso, mergo ki marai kolesterol. Babat iso kuwi mengandung kolesterol. Ah, nek Kaya cempe barang iku mbok pangan. Sebab Wedhus, wedhus barang mbok pangan. Mergo wedhus iki mengandung kolesterol. Wis tak bedheke mau kok. Apa kuwi? Wedhus kuwi mengandung cempe iki lho. Kok ora kepikirkan aku ya? Wah, kok goblok men aku ya. Lho wis tak omah-omah iku. Nek Blas wedhus ora kepikiran ya aku. Wedhus iki mengandung cempe, lah nek dipangan marai kolesterol ngono. Dadi aku kudune iso tetet ngono. Bengi iki aku goblok men ya. Lah iya, sepisan ngono olahraga iki penting. Aku ki pendak esuk ora ketok setengah jam lari pagi to, Mas. Oh, lari-lari. Lho lho iki olahraga murah meriah. Pembakaran kalori. Olahraga sing paling murah iki lari pagi. Sebabe apa kowe kok iso lari-lari? Ndek sikil. Oh. Normal apa wae sing duwe sikil ning donya iki iso mlayu banter. Wes. Urung mesti. Lah kok urung mesti? Meja kursi kan duwe sikil ya anteng wae ning nggon. Alah lah, meja ke sikile malah papat ki tengok-tengok wae. Nek ngomong mbok dipikir pakai AQ SDM. Meja kursi duwe sikil ora iso mlayu mergo niku benda mati, Mas. Nek sing benda mati ora iso mlayu. Urung mesti. Lah kok urung mesti? Sepeda motor kae benda mati malah mlayune banter. Weng iso nyerepet cengelmu barang. Kok doyak terus aku ki. Sepeda Sepeda motor iso mlayu banter mergo kae ana mesine, duwe mesin. Dadi donya iki anggere sing duwe mesin iso mlayu banter. Urung mesti, urung mesti. Mesin jahit kae. Kowe sak kotak mesin kabeh gur tengok-tengok ora mlayu banter kae. Mesin jahit kae ora iso mlayu kae uripe dipancal. Nek sing dipancal ora iso mlayu mek muter. Nah. Dadi nek sing dipancal muter ora iso mlayu. Urung mesti. Lah kok ora mesti? Bojomu kae kok pancal kok terus minggat kok omah. Ayo. Aja ngomong. Nika mboten minggat. Minggat ning Kalimantan. Nika mboten minggat. Lah ngopo? Tindak tebih diambil sederek senes. Oh, tak kira katut lanangan liya. Ah, kuwi jenenge kasar. Bojoku disenengi wong liya kuwi kasar. Nek diampil sederek senes halus. Oh. Ingkang ngambil sampun kula SMS. Mau SMS piye? Menawi pun tumek mangke pun kundurke kula melih mang gebek awu aku ngono. Mriko pun jawab. Piye? Oke. Walah, Dok. Tetembangan diselingi. Wah, niki saking kru Cakraningrat Rembang saben wayangan nggih ngeten niki namung nyuwun pangapunten menika sindhenipun enten ingkang napa? Suarane rada erak ya. Ning tetep kompak sindhene wonten setunggal kalih tiga sekawan enten sekawan Swarawati. Sing ayu-ayu gring-gring 1 2 3. Sing siji semok. Wah. Lemu. Nek cara nggonku sinden lemu ngene iki ngarani suci. Apa kuwi? Sinden kene iki suci ora sembayang wis suci. Sebabe susune sak manci dadi. Lambemu tak kayak kerek. Le. Kemarin tanggal 8 Juli memperingati hari susu sedunia, apa elek? Oh, iya. Susu ki sehat. 4 sehat, 5 sempurna, genepe susu. Boyolali Jawa Tengah iki terkenal susune, susu susu sapi. Aja ngentengke perkara sapi. Lah sebabe? Sapi karo sinden kepinterane menang sinden. Ning kesabarane sabar sapine. Ya ora ah, ya tetep sabar sinden. Ora percaya? Sabar sinden. Sapi kae pendak esuk sore dipersusune sak ember-sak ember, sapine sabar ora tau nesu. Jajal kono sindenmu kono, jajal kono. Sembrono. Kesehatan susu ki minuman, minuman. Ngombe susu ki ora kena akeh-akeh. Sebabe susu ki sithik, ora kena akeh-akeh nek semakin banyak susu semakin baik. Loh, tidak baik. Susu semakin banyak itu semakin baik. Susu nek kokean ora apik. Lah piye? Ating trempel sak nggon-nggon kok. Susu ya cukup loro. Akeh yo piye nang uyeng-uyeng bareng kene. Mbok lihat kemajuan desa Sukorejo. Iya. Piyai seni menika dereng nganti ngomong pun do ndongake. Upamane kelambi abang yoga iki ndongake. Abang artinya aku bangga. Sukorejo selalu mengutamakan persatuan dan kesatuan. Wah. Abang iki lho abang. Abang, aku bangga. Nah, kuning. Kuning. Lumaku kanthi wening. Wih. Donga iki donga. Donga. Ingkang nganggo ireng, jari ireng. Ireng tegese iri drengki mboten kepareng. Wow. Variasi ungu, ungu. Ungu iki tegese tangi. Muga-muga sak kondore Cakraningrat menika sedaya pembangunan ning Sukorejo saya tangi saya hebat kabeh. Amin, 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 amin. Ah, dalange iki nggawa surjan ora patek cetha, ya wungu ya rada coklat, rada bluthuk. Niku ya Kembang-kembangan. Kembang-kembang. Niki enten tegese. Ungu kembang-kembang artine? Pancen duwene ya mung kuwi. Apa sak lemari mbok nggo bareng? Ngece, Ora, ora. Ora. Sukorejo pancen saya hebat. Pertanian hebat, pegawai negeri ana, swasta ya akeh. Lho, kebudayaan budaya kene tansah diutamake tenanan. Wow. Lho, sampean ngerti wong gawe tape telo? Ngerti. Umume pirang dina? Seminggu paling. Seminggu kuwi desa liya-liya. Nek Sukorejo piyayine hebat-hebat. Lha piye? Gawe tape telo kuwi Setu Kliwon dirageni, Minggu wis legi. Ah, ora mungkin. Dadi ora percaya nan. Umuk omongmu. Aku mau Gawe takon tape telo kok mung sewengi. Aku takon ro panitia, pancen ngono. Setu Kliwon dirageni, Minggu wis legi. Wis ora mungkin sewengi. Lho kok ora mungkin piye? Lah lek ora ngrageni iki Setu Kliwon mosok minggune wis legi ta. Ya jelas. Masa? Setu Kliwon dirageni, Minggu legi. Bar Setu Kliwon Minggu legi. Legi. Nah. Lah tapene mau legi Monggo ora? bosok luwe aku ora ero. Ora palitungan pasaran kowe. Tak kira tapene kuwi sing legi. Ya. Jebule minggune ta sing. Lho lah iya kowe tak rembuki lak pasaran, wong golek lucu ora entuk. Golek lucu, golek lucu. Iya, iya. Saka Wonogiri nganti tekan Purwantara tekan kene pembangunan hebat. Wit-witan iku lho gedhe-gedhe. Wah, akeh. Lah sing tak takokke. Apa? Sukorejo kene sak kiwa tengen ki wit sing paling rusak wit apa? Wit jati. Salah, gampang tugel. Akasia. Akasia kleru. Maoni. Salah. Jati. Salah. Akasia. Salah. Maoni. Kleru. Wit sing paling rusak kuwi wit gedang. Ora mungkin no. Ora mungkin kowe glu iso nyangga pirang-pirang negara glu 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 glu. Glu. Ana Pandhawa ana Ngastina pirang-pirang glu iki. Apa ana wong dalang gawe jati ndelane stres dalange. Rumah sawu bengi kok ketok bodho ya aku. Uwit ki basa Indonesiane pohon. Heeh. Kebanyakan masyarakat Sukorejo bisa memanjat pohon. Jelas. Tetapi ada dua orang yang tidak bisa memanjat yang harus ditolong. Siapakah mereka? Orang cacat, Nah, kalau sembuh bisa manjat pohon. Orang kakinya keseleo, Loh, kalau sembuh bisa manjat. Kakinya geringgingen. Sa oh. Bila aku nyemoni aku. Geringgingen ki ora iso manjat kok. Sembuh ya bisa. Loh, Kok ya. yang ada dua orang yang tidak bisa memanjat yang harus kita tolong itu sapa? Puji dan syukur. Kok iso? Mulane ana piyai pidato ki jenengan nyimak. Iya. Mari pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur. Eh, Gong. Maksudnya kita panjatkan iki ora kok jenenge puji karo syukur di sangga bokonge terus diunjuk-unjukke panjatkan iki ora. Lah iya, mari pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur. Mengharap ridhone Allah, ngunjukke rasa syukur dhumateng Gusti, maksude ngono. Golek lucu ora entuk. Iya. Puji dan syukur maksude ngono. Sindene kono nembang nggih. Oke. Nah. Wis dikenalke durung? Weh. Piye mriki bagian Sinden kenal. jan, wah jan le komplit kaya. Heeh. Iki namanya sapa mu kae? Pinggir dhewe Mbak Yosi Mbak saking Yosi. Blitar. Mbak Yosi. Cara buah Heeh. putih ngene iki timun. Oh, Timun. Heeh. Saka kene to ya Kae iki cilik ngene. Waduh, klengkeng ki, klengkeng ki. Daginge kiyal ning isine iki cilik klengkeng ki. Klengkeng, Dewi iki klengkeng. Klengkeng. Jejere Mbak Ima, Mbak Ima. Iki saora-orae salak iki. Wah. Rada cempluk sithik ning seneng nggon sing semlempit-semlempit ngono kuwi. Pangan kres salak pondok. Nek Iki. jejere Yosi, jejere Ima sing tengah Mbak Diah. Iki Apa? Gelem ra gelem pokoke pakel, Apa? Pakel, pakel. Jotos meletot kowe. Eh, pak, Jotos lho. meletot. Oh, aja ngentengke pakel. Nyapa? Sontrote. Jarote. Heeh. Eh, iki buah-buahan. Sing kon nyanyi sing dhisik? Tak urutke saka pinggir kono, Nduk Dewi. Turutke tukang pijet apa? Maksudnya olehku perintah ki Dari awal sebelah kono. Ngerti Indonesia merdeka apa ora to? Apa? Nek dari Sabang sampai Merauke dari awal. Wah, urung merdeka nggonmu. Dari Sabang sampai Merauke ora ono kok nyanyi kok dari awal. Ora ono. Pinggir dhewe kae, pinggir dhewe. Pinggir dhewe ndi? Kae. Pinggir dhewe kena wayang ini kok. Sing cetha. Angel men kok. Dewi nduk, Dewi. Ah, disebut jenenge asmane. Heeh, sindur songo, seju. Heeh. Nganggo jumeneng to. Oh iya. Disepoti, disepoti mangke. Ah. Tembange apa? Oh nek Dewi sing ngadeg ki apa-apa penak ngono. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji. Yen uripmu pengen lumayan, sregepono anggonmu ngaji. Salatullah. Ngadeg lho. Repote dadi petani gong, Sembayange aja nganti lali. Apa maneh yen wayah panen? Sembayange aja nganti lalen. Repote yen garap sawah, Sembayange aja sak wayah wayah. Apa maneh yen wayah tandur? Sembayange aja diundur-undur. Repote gong sing dadi yoga, Sembayange ora tau selo, sope rame. Apa maneh sing dadi dalang? Wonge bagus seneng medokan. Oh, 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 oh. Salah meneh. Salah saya nggen apa to, Mas? Aku mau muni piye to? Repote sing dadi yoga. Nah, terus sembayange ora tau selo jobe pas rame, Mas. Apa maneh sing dadi dalang? Aku mau muni piye mau? Aku mau muni piye? Wonge bagus seneng wedokan. Syukur nek ngaku ya syukur. Kok aku wis lali yo, malah mbok baleni. Wedokan iki bojoku dhewe. Oh. Aja salah tompo. Sinden iki lanang apa wedok? Wedok. Ah wedok nek aku muni wedokan apa kleru? Lah bener. Mula dalange kudu duwe pacar. Sembrono ora entuk. Pacar ki pasangan acara. Weh. Iso lanang, iso wedok. Dadi dalang ya pacare sinden, ya pacare yoga, ya pacare dagelan. Wegah kowe nek dadi pacarmu. Sumpah tak kumbah resik. Nduk Dewi, takoni gong, takoni gong. Ya, iki piyayi iki lho. Iki delok saka kadohange gampang. Piye? Wong lanange niteni wong wedok prawan lan ora iki gampang. Piye nek niteni? Ketok tok ngono ki ambune wis ketok lho. Ngono. Yo kok diragati sithik to. Gaweke bak diseni banyu. Ora Mas- usah akeh-akeh setengah meter wae. Oh. Angger wong wedok ki kon ndodok angger ret ngene iki banyu ki anteng. Prawan. Weh. Ngesep ngene iki ora ana apa-apa, aprawan. Nek wis duwe Bojo. bojo, Angger titeno angger wong wedok ndodok nenggon banyu. Oh. Mlekutuk. Blekuduk. Berarti wis duwe bojo. Nek wis dadi rondo ping loro. Lah kaya iki aja entuk nyemplung Lah iki. sebabe? Wos. Langsung asat. Cek mungkin asat. Padake sanyo wis nggo nyedot sawah kok piye. Nggih. Lho. Nduk Dewi. Nggih. Sing rukun. Ki aku karo sampean ki padha. Wong lanang kuwi nek sing jujur, weruh wong wedok ayu mesti batinane seneng ngalem ki mesti kuwi sing sing umum terus sing normal. Nek sing ora normal mesti ora ndek pikiran sing apik. Umpama nyawang wong wedok ayu ngene iki, sing mbok matke sing sepisanan apane? Wajahnya pasti yang saya sing tak matke mesti wajah Dewi. Wajah. Wajahnya coba Wi Dewi, Dewi. Ah, Madhep rene Wi, madhep Bapak. Oh, wajahmu cantik Wah, jelita. senengmu kesinge. Wajah tok ngertimu apike, urung ngerti atine piye. Kleru kok wong milih wajah wong wedok iki kleru. Lah nek kowe? Bokonge to. Wajah nyo, wajah. Tamatno ke madhep rono, Mbak. Madhep rene. Wajah madhep rono. Oh, cantik, Weh, cantik. Ayu to? Ayu. Weh, balik madhep rono. Nyo gelungang panganen ngodoyan. Ra enak nek bokong wis jos. Piye? Bokong ki manggone ning mburi. Ha. Mburi kuwi musibah. Ha. Madhep rene hadiah. Hadiah. Oh, ngono. Mula milih ngati-ati. Weh. Modele rambutnya ya semiran kaya iki. Sing iki sireng kok saiki iki putih apa? Kuning abang. Bang. Ijo ijo kok. Coba Nduk Dewi. Ya. Iki wonten pamundutan Nduk saking Sinoman Klaten. Nggih. Nyuwun gubuk asmara saya kirimkan kepada Pak Indro, nyuwun Sri Huning ugi kunjuk Pak Indro Probolinggo. Ya, khusus gubuk asmara. Heeh, terima kasih Pak Sigit. Menika ugi rombongan saking Madiun Mas Hari, sak rombong rong mobil. Menika saking Oh nggih. warga Balong, wah iya pirang-pirang mobil do rawuh. Mau panitia ono sing nyuwun lagu. Apa? Pokoke wah terserah Pak Dalang, pokoke sak lagu aja disawer 10 yuta. Loh, lagu apa? Sak lagu. Lagune Sak apa? lagu. Biasa to. Napa? Langgam Bengawan Solo sak asate. Ush. 10 yuta, 10 yuta. Kapan kuwi sate? Nduk Dewi, Dalem nggih. gubuk asmara ya, Nduk. Nggih, Pak Dalem. Oh, haluse kaya ngene. Masih kuliah atau wis masih lulus, Wis rasah ampun takon. lulus. Kaya ngono isih kuliah. Wah. Ambok menawa kaya. Dan umurnya berapa, Mbak? Nembe 21. 21. Heeh. Cah saiki iki longgor-longgor 21 taun cah wedok kok semono dhuwure. Heeh. Wah, ayo pancen bocah wayahe ngedu. Suarane. Buka saking keyboard. Ayo gubuk asmara. Heeh, monggo.